Bagong. Patih Sengguni Arwasatama. Ora usah kuwatir, kowe ngajar sing mburi engko sing arep tak polone, Tru. Rumangsaku wit sore mawe karo aku kok kaya ora cocok to, Gom. Pancen tak akone ora cocok ngopo seng? Aku ki Patih ra nang Ngastina, iki nang Mandaraka, sadar diri kowe. Nang kene iki padha-padha le daya, aku ya daya ning Mandaraka, kowe ya daya ning Mandaraka. Antaraning daya karo daya ki ora ana bedane derajat pangkat. Muni samplo. Ora kok kaya sengit banget, sengit tenan aku. Asli cangkem elek. Bagong aja wani karo Paman Patih. Yen kowe wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngapa kowe? Kowe tak retke tak udake dedak anteng. Iya, malah lara banget.